iman manungsa. Nanging sak tenggak mendhuwur mau awujud tenane sapa kang dadian? Bocah alas ora kebomar cuek sing dadi jeneng kebomar cuek. Kebomar cuek. Nganti tekono ing tengah alas kene iki mau tenane kowe duwe karep opo? Nanti aku suka ana ing tabel aku sing ngalah kulo. Niat setiaku korek tadah kala mongso. Jamak lumrahe yen kebo kuwi mau panganane sak kita. Suket-suketan kalebu. Heto kebomar cuek pakanane dudu bangsaning suket-suketan an kegodhongan kami joro-yoro. Baju apa sing dadi tadah kala mangsam? Mangane kebomar cuek dagingnya menungso yang bisa gantinya perawan. Ayo kok kakak, Bibi itu denger aku iki sing perawan. Yen pancen iki mau kowe golek gedhe perawan. Kae ning desa ana akeh perawan. Jebule kebo iki mau njaluk pakan daging manungsa, gethe perawan, nanging yo njaluk ngombe akuat. Apa? Kowe aja seneng ngomong dhisik. Kene. Kowe aku ora dadi kebo. Temandan kebo pisan. Anase ra umum. Iki temandan rotot. Jaluk imbuh iki. Ora sangu biru. Nek dhewe ra sangu. Ora tawinya sangune. Jengkolku do bunyak. Piye? Sangune kan kok dhewe. Aja jaman sik. Aku tak ngombe. Ndi mang sawerane? Iki lho sawerane. Sawerane mbok ade. Namro kena nggo tuku susune bocah. Mikir sawerane kebukaane. Iki nek gak ndang dirampungi kebo malah dadi gedel neh. Mbok rampungi ya wah ora ya wah. Kebo marcuet. Sing penting jalukane sing di omah kebo marcuet. Nek kebo marcuet wis metu kethoke dibari ra apa-apa. Ngono. Lah!
Kebo marcuan. Ayo biar yuk. Yen tak rungokke tembungku kok malah sansaya kaya Ora. Aku jane lara atiku. Dene. Karo sapa iku? Sapa iku? Aku. Eh, Aku lucu iku apamu? iki mau katresnan. Katresnanmu. Aku jane lara atiku karo katresnanmu. Loh. Kok nganti karo ati mau Ora lara atiku piye? Zaman kawinane mengkono aku ya dadi ketoprak. Lho, saiki mantu gak undang-undang wong. dadi kowe lara ati bab perkara kowe gak diundang. Zaman apa gawene aku mbok undang bareng gedhe kok ora. gampang, kon nek bar nang gone omahku. Bar kasar. Wis bar sepasar. Ora apa-apa. Sawo wis. Diwanoke aku katresnane mercuati. Jenengmu sapa, Gus? Aku Joko Panut. Eko. Aja gandeng terus ah. Dagene kok Eko calon bojomu. Yo, Wis tau mbok icipi apa durung? yen bab perkara kuwi ora usah kowe kepengin ngerti. Saiki aku takon. Wis mbok icipi apa durung? Ora usah kowe kepengin ngerti. Nek urung mbok icipi tak icip bareng. Tembungmu saya ngayu ora. Semune kowe kepengin duwe mercuati. Tak jaluk calon bojomu. Mbok jaluk kena nanging yen to wis sirahe Joko Panut letak ana ing papan. Empeng loro. aja lo nganyangi. Ora tandingane sampean. Wes. Lah iki aku sekono karo sampean kok. Ora sok kowe karo aku. Ora sok karo jokomu. Ana ono daging. Enak ono daging. Sopo? Joko Panut. Banjur piso. Kok nganti tato arang keranjang iki mau dimongso kewan kendharek menawa lah kok koyo ngono. Diwanuke aku patik logo. Yen pancen nyoto-nyoto kang natoni kawan katresnan Joko Panut kuwi ora sadengah manungsa jamak gumrah. Wis ngene wae. Coba tak adepane. Katresnan Joko Panut kali
dene bali nang omah tambah nono. Satus pekadang kae mengandung. Sing hati-hati yo. Ayo kakak. Magrang satengahing dalan betokan sing tak butuh tenane sapa kang dadian Sadurunge tak jawab apa kang dadi pitakonmu aku kepengin ngerti sapa kang dadi aran bocah alas Purwa Kebo Marcuet sing dadi jeneng Kebo Marcuet Kebo Marcuet ndadekno kawruhmu pinangka warangka praja ana ing Praja Majapahit Patih Maudara kang dadi aran Maudara Patih yo kene yen aku Waloka Patih Maudara satemah kowe empok lambet ning pangarep aku ketemu pirang perkara Kebo Marcuet Pak Maudara Patih yo kene kowe mbuh aku bapak yo kene ora manut simbok sing wis mulut ing kasih janjat tenane aku isih duwe wong tuwa sing saiki dadi nayaka rajana ing kang aran Maudara Patih Kebo Marcuet simbokmu jenenge sapa kok nganti ngaku gawar yen aku Sudarmamu yo ngatuwa ibuku yo wong tuaku adon marane ibu Marcuet Pak dene aku wis suwe nggonku ngupati karo bapak Maudara Patih akonono aku pinangka anakmu ya Pak ora segampang kuwi Kebo Marcuet malah mentas wae ana nom-noman loro tawaan wadon lan lanang dhewekne ngaku yen arep tok gaglak utawa tok pangan apa bener Pak Maudara Patih Pak ya sing gedhe pangapuraku alam nalikane aku ninggate setengahing alas Purwa aku metu ana sapinggiring alas aku nggawe ontran-ontran utawa nggawe geger ana ing sakiwa tengene alas aku pancen ngumara yen Kebo Marcuet kae pakane daging menungsa ngombene daging prawan ning tenane mau Pak wong kang hapus krama merga nyat sediaku ora ning Karang Pradesan ning tumujane kutha Raja Majapahit goleki Sudarmaku lan nanging ra kudu ora kaya ngono tumindak ora sisan gawe Kebo Marcuet kowe tak daku tak akoni yen kowe putraku nang ngono syarat lan saranan aja mung bocah loro Kanoman sing tok mangsa akeh bebasan sarah pangke patok balung lan ganggeng rambut krikulungku ana ing Kadipaten Grati sing hadipatine Bandar Suban ing Ari Kalenggani
balelo ana ing Praja Majapahit. Mula kengsa kuwi yen pancen kowe kepengin tak daku pinangka anak jumujuka ana ing Praja Grati. Patenana Bandar Subali yen kelakon kowe tak daku pinangka anak. Ora mung kuwi, yen kelakon kowe mateni dening Bandar Subali, sisan gawe jumeneng ana to pinangka Adipati ana ing Kadipaten Grati Kebomarjo. Pangestu, Pak. Ora kami tegan bakal tak memanungi saka murid. para prajurit lan senopati saka Majapahit iki ora ngaglak ana tengah-tengah madyan Ngrananggana kalengtuh dinulu tenggak mengisor wujud manungsa ing tenggak mendhuwur wujud kewan kebo kalamun kowe bisa tata jalma sapa kang dadi aranmu kebo gawe Kanjeng Adipati meneng wae sapa sejatine kowe malang kathak ana ing tengah dalan Seraya sapa Majapahit saged tata jalma Kanjeng Adipati kebo marcuet sing dadi jeneng Kebo marcuet minta sayane wong ing Majapahit wong Majapahit bingung pinulungan katitik sing madhep dadi senopati tunggakan Ratu Majapahit dudu menungsa ning wujud kewan kebo celengep tembung jenenge sapa kang dadi jeneng marcuet kebo sumurmu ora ana loro urip ing langit lumahing jagat ya aku Bandar Subali Allah Subali marcuet manut kowe paringkus ndak jarake tumuju ning Praja Majapahit marcuet sungguh-sungguh ke golo-golo katamu jauh to ayo nanti ngono dari ngomong Majapahit ngajake nyoto setinge. Maju kan mati. Wes katuwarang krancang. Nek ning kono mlakune kebo marcuet nganggo walon kekek. Saiki aku mau teru-teru. Subali Bandar.